Terus disunahne maca kunut pada separuh bulan Ramadan. Mulakno sampeyan nek wayah separuhne bulan Ramadan ngono kae mesti enek kunute to. Kadang sing kowe bar mak cowendut kleru ae lho. Wonge teko. Lah, wis ora patek traweh pisan cowendut ngene. Lah, masyaallah. Ngono kae sunah mulai tanggal 16 Ramadan. Nggih ngaos nglanjutne nuntasne keterangan salat witir kados sing biasane dijelasne ndik wingi nggih. Liridho ilah wa syafati Rasulullah wa karomatil auliya wa maunatil ulama ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina bi Ghufur bi Zubedi Abdul Ghafur bi Bakhar bi Abdullah bi Judi Abu Bakar Usman bi Asmuni Syekh Hafid Hasan Al-Masudi bi Abdul Karim bi Marzuki bi Makhrus bi Tuhan bi Habibullah Zaini bi Khalid Ridho bi Haji Nur wa ila hadrati bi Jazuli Usman Ploso wa zawjatinya Radiyah Jazuli Jama Uladi Ki Hamid Jazuli Ki Munif Jazuli Ki Bandung. Dados beberapa waktu kita sering membahas yang namanya sholat witir. Niki sekelumit inti-intinya saja kula wangsuli malih terus mengke melanjutkan keterangan berikutnya ngoten nggih. Bukan masalah paksaan, siapa tahu jenengan baru kae tahu ilmunya, jenengan tertarik melakukan dan istiqomah melakukan sholat witir. Bukan masalah fadilahnya, tapi siapa tahu kedekatannya panjenengan kalih Allah niki tansaya cedek. Karena ya itu tadi seperti yang dikatakan Mbak siapa sebelah elok siapa? Mbak Dona. Kita itu kadang pusing, kadang mumet mikir apa. Lah kita itu kadang kalau pusing atau jibek cara bahasane wong Jawa Timuran. Kita itu kadang sulit-sulit mencari pelampiasan, kadang kita harus ke diskotik habis puluhan juta, kadang kita harus minum habis puluhan juta, kita harus melampiaskan maksiat karu-karuan. Kadang kita itu seperti itu keburukan kita. Maka dari itu salah satu hikmahnya ngaji itu apa? Setidaknya jenengan nanti tahu ilmunya, gimana panjenengan itu menaikkan grit dalam kehidupan dan menghilangkan kesusahan dalam kehidupan panjenengan tanpa modal banyak. Cukup jenengan semangat melakukan ibadah kepada Allah. Lah pada malam hari ini yang akan kita bahas ini adalah ilmu tentang ibadah kepada Allah, khususnya ibadah sholat witir, yang mana fadilahnya sangat luar biasa. Bukan saya mengajari panjenengan agar mau melakukan sholat witir terpatok karena fadilahnya, tidak. Ya semua itu ibadah itu yang paling bagus karena Allah. Tapi siapa tahu hati kita yang keras ini menjadi tertarik dan menjadi semangat untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Jadi di keterangan beberapa waktu lalu kula ngejek nih panjenengan sedaya wonten kitab Fadhailul Ibadah tentang keutamaan sholat witir. Yang mana sholat witir itu lebih utama daripada sholat rawatib. Sholat rawatib itu sholat yang mengiringi sholat fardu. Jadi kaya qobliyah, ba'diyah, ini lho. Sebelum zuhur, sesudah zuhur, sebelum ngasar, sebelum maghrib, sesudah maghrib, seperti itu loh. Itu namanya sholat rawatib. Nah, berbicara tentang kualitas, bicara tentang keutamaan, ini daripada sholat rawatib lebih utama sholat witir. Tapi bukan berarti terus sholat rawatib ini ditinggalkan, tidak. Itu juga kalau dilakukan tetap mendapatkan nilai tambah dalam hidup ini. Makanya keistimewaan yang pertama sholat witir itu apa? Lebih utama daripada sholat rawatib. Paling sedikitnya sholat witir itu satu, wa aqalluha rakaatun. Paling sedikitnya orang melakukan sholat witir itu satu. Paling banyaknya melakukan sholat witir itu 11 rakaat. 11 rakaat atau 3 rakaat ini bisa dilakukan 1 kali tasyahud atau 1 kali salaman. Atau 2 kali salaman juga bisa.
Seperti halnya 3 rakaat yang kita lakukan setelah sholat taraweh. Biasanya sholat taraweh mesti sholat witir toh, tapi wayahe sholat witir biasanya awakmu mulih toh. Nah, paham aku pisan kuwi, tenang ae, ora usah khawatir. Lah padahal ngomong nih luweh utama nih, witir ki utama, iman jane koyo sampean ngono kae mari taraweh, wis tarawehmu wis centak-centuk, wayah witir kowe ngalih. Jane iman. Tapi saya yakin ketika kamu sudah tahu ilmunya dan beberapa fadilahnya, besok taraweh tahun depan kamu pasti lebih istiqomah dan sakinah. Nggih, luweh anteng, luweh khusyuk ngoten niku. Terus ketika sholat witir itu dilakukan 3 rakaat. Jadi ketika 1 rakaat, nek sampean nglakoni sholat witir 1 rakaat, Gus, semisal saya melakukan sholat witir 1 rakaat apa boleh? Boleh. Sing gak olehi sholat witir kuwi 2 rakaat genep, karena witir ki maknane ganjil. Nah, maka dari itu nggak boleh kamu melakukan sholat witir itu genep, nggak oleh. Kudune ganjil 1, 3, 5, 7, 9, 11. Nek genep kuwi jenenge uduk witir. Lah Gus nek ping 3 tapi kula pengine 2 salaman koyok mari traweh ngoten nika. Surate sing utama napa? Surat yang pertama ketika 3 niku yang pertama adalah ya Allah ya Rabbi ya Karim sabbihis marabbikal a'la. Yang surat kedua napa niku kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat ketiga Al-Ikhlas, kul huwallahu ahad, Al-Falaq, kul a'udzu birabbil falaq, mari kuwi An-Nas. Jadi rakaat terakhir itu mesti suratnya 3. Wes iki diringkes penak ngono kuwi to. Nah terus Gus, emangnya istimewanya sholat witir itu apa? Kok dawuh jenengan niku sholat witir niku istimewa? Istimewane pripun to Gus? Jadi uang niku nek gelem nglakoni sholat witir, jadi dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha amaddakum bisolatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Kula nyuwun tulung ampun rame-rame nggih, niki wis wae ngaji. Innallaha amaddakum bisolatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Jadi salat witir niku wau diberikan oleh Allah ini lebih baik daripada min humrin na'am, daripada unta merah. Lah pada waktu itu unta merah itu kendaraan terbaik. Semisal sekarang Lexus ya, kendaraan terbaik pada waktu itu. Semisal sekarang ini Lexus atau kayak miliknya Lamborghini. Nah ini teman-teman dari Surabaya kan ini mau ada rombongan Ferrari ke sini, golongannya Tom Liwafawi. Tapi wingko malah rasido ngaji nunggu mobil wingko. Parkirin yang dia toh. Lah, jadi orang yang melakukan sholat witir ini ya, Mas siapa tadi? Lupa. Mas Nadim. Sholat witir ini kualitasnya, ini ibarat harta di dunia, itu kendaraan terbaik pada waktu itu. Lah kendaraan terbaik pada waktu itu adalah humrin na'am, unta yang berwarna merah. Pokok zaman Kanjeng Nabi kok enek uang numpak unta rupane abang, masya Allah. Wah cewek ngono wis golek cewek penak banget. Lah ternyata itu dikalahkan, kebaikannya di mata Allah itu dikalahkan dengan orang yang mampu melakukan sholat witir. Maka dari itu terkadang orang itu tidak mulia di dunia ini, orang itu terlihat biasa-biasa saja di dunia ini karena dia pernah melakukan sedikit ketaatan kepada Allah, dia terkenal di mata Allah. Maka dari itu panjenengan iki ojo sok-sokan jenengan keteranin duwe apa luweh daripada wong liya, jenengan memiliki apa daripada orang lain, setelah itu kita merendahkan, sangat tidak pantas. Karena bisa jadi orang yang kita anggap rendah itu mulia atau bahkan tinggi derajatnya di mata Allah. Siapa tahu dia itu sholat sunnahnya terjaga, ibadahnya terjaga. Maka dari itu orang yang menjaga ibadahnya itu tidak bisa diprediksi. Wis kaya omonganku memang loh, dekenge pusat. Kadang orang yang uangnya banyak, pekerjaannya luar biasa, ini belum tentu bahagia. Tapi terkadang
Ada beberapa orang terlihat sulit ekonominya, terlihat kurang lengkap keluarganya, tapi dia kok tenang-tenang saja, kok bahagia-bahagia saja. Karena ternyata hasil survei membuktikan kedekatannya kepada Allah ini lebih dekat daripada orang-orang yang lain. Maka dari itu, biyen nek wali jenenge Uwais Al-Qarni. Demenane mulakno kula wau ngomongi sapa Mas Sogleng ya. Mumpung ibumu jek enek, gendongen openono sing tenan, bahagiakno sing tenan. Uwais Al-Qarni niku sahabat-sahabat iki dawuh karo Kanjeng Nabi. Ketika Uwais Al-Qarni berkunjung mencari Rasulullah dan Rasulullah tidak ada pada waktu itu. Sahabat didhawuhi kabeh, engko nek enek wong jenenge Uwais Al-Qarni kuwi kekasih Gusti Allah, njaluk donga kabeh. Kegiatane Uwais Al-Qarni napa? Ya wis koyo masuk gleng memang lho. Awan bengi gendongi wong tuane, ibuke diopeni tenanan. Lah ngoten niku menurut kasat mata seseorang, tangga-tanggane lho ngrasani Uwais Al-Qarni, ya Allah, Uwais kayak kapan kene adus awake kaya ngono, rupane kaya ngono. Tapi Masya Allah sekelas sahabat karo Kanjeng Nabi kon njaluk donga karo Uwais Al-Qarni karena kedudukannya di mata Allah lebih dekat daripada orang-orang yang lain. Lah panjenengan yo ngono ora usah cilik ati. Gus, kula niki ya Allah melarat kok suwimen. Ya Allah Gus, kula niki susah kok kaya ngeten iki, keluarga mboten lengkap. Jenengan nika enak, duwe wong tuwa, kula mboten duwe wong tuwa. Jangan pantang menyerah. Kamu masih memiliki Allah yang maha segala-galanya dan memiliki segala-galanya. Innallaha ma'as-sabirin. Sing sabar masuk gleng. Gusti Allah, baturmu Gusti Allah, dekengmu pusat. Wis sing yakin tenan. Ngene-ngene iki kaya keterangan ngaji kuwi lakonono. Wis tok ayem. Ketarane kok ngrangsang. Ya Allah Gus, kula diseneni ale wong tuwa kula. Krana wong tuwa kula lara depresi. Tenangkan, fafiru ilallah. Mlayu ning Gusti Allah, adu sing resik. Mara ning Baitullah. Mara ning buyutullah, ning masjid-masjid Gusti Allah. Kamu berdoa di situ, kamu bermujahadah di situ. Apa salat sing kok iso nilakonono, insyaallah sampean tentrem, sampean ayem. Ngoten. Walaupun engko wong liya nyawang ya Allah sogleng, urip kok soromen, saiki nyambut gawe wis ora, wong tuwa lara pisan. Tapi karena panjenengan memiliki kekuatan, keyakinan bahwasanya dekat dengan Allah itu enak, kuwi ibadah nyaman. Ora ngefek wong liya muni ngono kuwi. Loh, dulu itu saya itu kan sering bilang seperti itu. Waktu abah saya masih sugeng, yang liwat sini semuanya itu petani-petani pedai unta ngarit. Kula abah kan mantun ngimami teng mriku, kula mesti nyawang rono. Daleme Gus Ali niki nek mboten klintu dereng enten. Kula jek cilik. Abah niku mesti dawuh ngeten iki. Nggih, wong apik ngono kae lho. Lah napa Bah kok apik? Lho ngono kae ikhlas. Kayak sapine gadu. Sapine gadu itu milik orang, bukan milik sendiri. Tapi deloken kok wayah jamaah-jamaah, wayah ngibadah-ngibadah. Kadang nek adan suarane yo biasa rapi-apik nemen, tapi wonge istiqomah, tapi deloken ndam. Kengko nek umure dawa-dawa. Krana ora tau mumet, ora tau duwe masalah. Karena kedekatannya dengan Allah itu sangat luar biasa. Zaman semono aku ora percaya ya diomi abahku ngono iki. Mas aku sing sangar ya sing numpak ninja. Terus iso mblayeri kancane. Syukur-syukur disisihne bis iso ngidoni barang. Lah, karo rodok kemlelet ngono ya toh. Ternyata tidak. Orang yang nyaman itu memang orang yang selalu bersama Allah. Ketika ada masalah fafiru ilallah, ketika ada masalah fafiru ilallah. Nah, maka dari itu malam hari ini jenengan tak kayak resep. Ada yang lebih istimewa daripada satu Lexus atau satu Alphard di mata Allah, yakni adalah sholat witir. Khairun, ini lebih istimewa daripada kendaraan terbaik pada masa itu. Dan sholat witir ini bisa kita lakukan yang paling baik lagi menjadi sholat pamungkas pada malam hari pada malam hari, maka kleru. Wonten hadis sahih niku dawuhaken ij'alu akhir sholatikum bilail witron.
Jadikanlah akhir sholat malam panjenengan semua ini dengan melakukan sholat witir. Loh, Gus, berarti sholat witir dilakoni ning mburi dhewe niku sae. Bagus. Setelah melakukan sholat hajat, sholat tahajud, bagus. Gus, kemarin ada penyanyi Bojonegoro tanya, Gus, misal saya itu tahajud dulu, setelah itu hajat dulu, gini. Setelah itu saya mengakhiri sholat witir, bagus. Nah yang nggak bagus gimana? Yang nggak sholat sama sekali. Nah, wongnya teko? Alhamdulillah. Sing sholat setahun pisan wongnya teko? Alhamdulillah. Maka dari itu kadang ini panjenengan pusing. Lah, jangan pun sholat witir. Kamu itu sholat fardu saja kadang anti ya. Kan prinsipmu kadang ini. Lah nek aku sholat apa aku kok tambah sugih. Nek aku kok Jumatan apa aku kok tambah sugih. Loh, tanya orang kaya-kaya ini loh, pencapaian dalam hidup itu bukan kekayaan, tapi ketentraman hidup. Itu loh, lu tanya teman-teman yang kaya-kaya ini, ketentraman hidup. Makanya sekelas Mayangkara Masyani, di puncak kesuksesan abahnya, di puncak kesuksesan putra-putranya, membangun masjid namanya Ar-Rahman. Karena ya mau apa lagi, wong pomnya sudah 20 lebih. Itu Mas Rahmat ini wakil bupati yang ganteng, kaya raya luar biasa. Di puncak kekayaannya juga seperti itu, dekat dengan kiai-kiai. Setiap ketemu saya itu jadi wakil bupati yang merintah guru saya. Setelah ini saya mau diperintah Gus Ikdam apa? Derek. Loh, tujuannya apa toh? Mendekat dengan kiai, mendekat ulama. Yaitu seperti dawuhnya Luqman Hakim, ya bunayya jalisil ulama, duduklah bersama ulama, wazahibhum birubatai, kalau perlu pepetkan dengkulmu dengan dengkulnya ulama. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena ketika kamu dekat dengan ulama, Allah azza wa jalla memberikan cahaya di dalam hati panjenengan. Kama yuhyil ardul maitata biwabil sama, seperti halnya Allah menghidupkan bumi yang mati dengan turunnya air hujan. Muga-muga aide kabeh atine padang. Atine tentrem. Mulakno wis ora usah abot-abot. Gus, ya Allah, kula niku kudu ngamuk, kudu misuhi tiyang sepah kula. Wudu salat. Gus, kula tetap wudu salat, tetap emosional. Dengan istri saya emosional. Ini dengan ini. Kamu itu terlalu jauh dengan Allah. Dekati Allah sebisa mungkin. Carilah celah sekecil mungkin gimana panjenengan itu bisa mendekati Allah. Mampumu dengan sedekah, lakukan sedekah. Mampumu dengan ibadah yang istiqomah, ibadahlah yang istiqomah. Mampumu dengan apapun itu, lakukanlah. Mampumu kaya masih cang, duwe kanca-kanca nyambut gawe, wis pokok iki tak jariah apikku. Wis aku sing duwe dhuwit iki tak sangoni. Wis pokok yo mangkat ngaji. Bagus, enggak masalah. Sae-sae mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bil umi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man khofa alla yakuma ing dawuh man khofa alla yakuma ila akhirih. Man utai sapane wong iku khofa wedi sapa man alla yakuma ing yen to ora jumenengi salat sapa man akhiral laili ing dalem akhire wengi fal yutir mongko becik salat witir sapa man awalahu ing dalem kawitane lail. Gus, kalau salat witir tadi hadis yang barusan panjenengan baca tadi, ij'alu akhira sholatikum billail witron. Akhirilah sholat malammu dengan melakukan sholat witir. Tapi kalau saya itu tidak yakin bisa bangun pada akhir malam, wis basa Jawane wedi bangkong. Niku pripun? Nek kula niku duwe rasa wedi khofa allayakuma akhirul lail. Maka ya lakukanlah sholat witir pada awal malam, mulai waktu ngisa. Habis sholat ngisa itu jenengan mari sholat ba'diyah ngisa, mari kuwi langsung sholat witir. Mboten napa-napa. Waman lan utahi sapane wong iku tomia ngarep-ngarep sapa man
ayyakuma ing yen to jumeneng ayyakuma ing yen to jumeneng salat sapa man akhirahu ing akhire wengi fal yutir mongko becik salat witir sapa man akhiral laili ing dalem akhire wengi. Lah nek panjenengan ya Allah mboten wedi nek bangkong, mboten wedi nek keturon, ya nek ngomongne luwih apik, ya panggah apik ning akhire wengi. Nek ngomongne kualitas apike salat witir niku lho, daripada awal malam lebih baik akhir malam. Nek jenengan niki wau wedi, gak tangi, niki jenengan mari salat ngisak kae, mari salat ba'diyah, mari kuwi salat witir. Poh, keren. Di mata Allah kuwi ngalang-alahi wong sing dikei rejeki arupi mobil mewah. Jenengan wah ketok gagah tenan. Loh, kula kan gak ngerti toh. Sapa ngerti jenengan istiqomah ibadah, sekarang kedudukannya seolah-olah koyok sangar aku ning kene, tapi sampean istiqomah ibadah moro-moro sok ning akhirat ngono aku cek karo Mas Icang iki mangga dolanan gak bahaya ta. Wis cedhek karo Rasulullah. Krana istiqomahmu. Saya ini jangan kamu jadikan panutan. Panutan kita itu hanyalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kula dhewe ning Kendal, kula ning Jepara, kula nangis kula. Ya Allah, wong kok demen karo aku kaya ngono. Muga-muga aku ora ngecewakne wong-wong. Saya ini orang buruk, belum baik. Wong cek enom, yo cek elek, yo cek gampang kleru. Masya Allah. Isine mung istighfar tok, nangis tok ning dalan. Masya Allah. Nggih. Jadi ora usah kok dadekne panutan saya itu. Saya juga nggak perlu kamu jadikan panutan. Penting aku iki kok kancani sinau ngeten niki, kula wis marem banget. Sampean tambah HP kaya mei ngono kuwi. Lho sapa ngerti tulus mei karo aku. Tulus mei karo aku. Iso sapa ngerti kaya mei ngono iki sesuk tibakno wis cowedhek karo Kanjeng Nabi. Aku cek dihisab cangkemku. Cek dihisab apaku. Kan kula enggak ngerti. Masya Allah. Mulakno jangan pernah menyerah untuk menjadi orang baik, dan yang paling penting jangan pernah menyesal pernah melakukan kebaikan. Karena kebaikan apapun panjenengan tidak akan tahu yang akan menyelamatkan kamu dari api neraka. Mugi-mugi kabeh selamat. Amin Allahumma amin. Nah, niki salat witir ngoten niku. Dadi nek ngomongne luwih apik ning akhir. Tapi nek wedi ora iso tangi, wedi bangkong, lakukanlah di awal. Fa in nyapa kok luwih apik ning akhir napa? Gila rungokno. Fa inna sholata akhiril lail mongko temen setuhune salat ing dalem akhire wengi iku masyhudatun kang den sekseni. Nyapa kok salat witir iku mang luwih apik di akhir waktu malam? Karena ketika kamu salat pada akhir malam, masyhudatun, ini akan disaksikan oleh Allah dan para malaikatnya. Masya Allah. Tapi nek ngomong nek sampean kok gelem salat witir pada akhir malam, ngeri tenan. Mulakno sak preman-premanmu gelem ngibadah iki. Ya Allah. Sing delok awakmu udu Muhammad Iqdam, udu Icang. Sing delok awakmu ngibadah masyhudatun, langsung disakseni kali Gusti Allah pusat asatule. Langsung disakseni karo Gusti Allah. Oh bocah iki karo malaikat-malaikate dadi malaikat ya, makhluk sing paling taat karo Gusti Allah, sing gak tau maksiat wong ora duwe nafsu kaya dhewe ya. Kuwi ndelok kowe ngibadah. Lah wong awakmu lho pomo tampil didelok gendakanmu sing ora iso nglebokne awakmu ning surga ae. Maremmu kliwat. Bener ora? Ayo coba kita gerakkan pikiran kita yang bodoh ini. Kita itu loh kadang berkreasi dilihat orang yang sama sekali tidak ngefek dalam kehidupan kita dan belum tentu bisa menyelamatkan kita, atau bahkan sama sekali tidak bisa menyelamatkan kita. Kebahagiaan kita itu sudah luar biasa. Nah ini bayangkan ketika kamu itu melakukan sholat witir pada akhir malam, pusat melihat panjenengan. Secara otomatis nek pusat ki ndelok, semisal namine panjenengan sinten Pak? Pak Wawan. Semisal kowe Pak Wawan, dilalah khusuk sholat witir dengan
Fatihah sebisanya, dengan terbata-bata dia usaha. Semisal Allah melihat, wah Wawan niki butuh anak sing soleh, Wawan niki butuh rezeki sing ini, Allah pasti tahu. Ya secara otomatis dengan segera akan diberikan rahmatnya Allah. Paham nggih teng mriki? Maka dari itu salah satu untuk menggapai rahmatnya Allah, menggapai pertolongan Allah, cobalah, lakukanlah. Yo gak kuat telu Gus, siji ae gak apa-apa, siji ae surate Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Gus, nek salat witir tok tapi gak salat ngisa, gak salat zuhur, gak salat subuh, kaya wong uda ning kantor kabupaten sabukan tok. Nah, latu-latumu gondal gandul. Kira-kira pantes ora? Nah, ora pantes toh, berarti yo salat 5 wektune ditata, mari kuwi tambahi witir. Wah, dekengane pusat. Tenan, tanggamu iso gumun wong iki kok ora kere-kere ya. Padahal ya lagake koyo ngene. Kerja ya ora patek pokro, bengi yo ngaji, kok sugih men, kok lancar men. Tiba-tiba bocah iki ratek bagus, bojone kok ayu. Lah piye dekengane pusat kok. Gusti Allah kan ngerti apa sing kok butuhne. Ya ora, daripada apa sing kok karepne. Semisal sing kok karepne mek gur sing bodi, sing semok, sing apa. Lah Gusti Allah tibakno ngerti apa sing kok butuhne. Sing kok butuhne sing iso nambani kacerenmu. Lah, akhirnya dituruti awakmu. Dadi, lah nek kowe ra cedhek karo Gusti Allah, kowe kok duwe kepinginan aku pengen karo kae, mustahil, Pak. Dunya iki nek sapa? Paham ora? Semisal saya melakukan hal, wah aku pengen cedhek karo Pak Wabub, ngene. Aku pengen cedhek karo Kapolres, saya melakukan gerilya, wis nyowedek berbagai jalan. Apapun saya lakukan, kalau itu tidak dikehendaki oleh Allah, yang saya dapatkan hanya capek, dan saya tidak akan pernah dekat dengan wakil bupati. Kenapa dengan waktu yang singkat saya bisa kenal wakil bupati, Bapak Kapolres, kenal teman-teman yang sukses-sukses ini? Ya ini karena kehendak Allah. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Ora nek sing ra mungkin. Sampeyan yo kudu ngono. Aja sampe ngaji ning kene, beh aku yo ora oleh apa-apa. Sing kok pikir duwe, sing kok pikir masalah mundang tuntas. Cobalah sekali-kali kamu hadir di sini mencari ridho Allah agar kamu diberi ketentraman, ketenangan. Insya Allah uripe panjenengan barokah. Pun. Wadalika utawi mengkono-mengkono, jadi keren toh, pomo salat sing delok Gusti Allah karo malaikate keren ora? Tak salah nggih keren. Wong ae dhewe didelok maratuwa wayah salat nepo atahiyat ra mari-mari yo. Ya ora? Gitu, atahiyat ramari-mari wong karo riya karo pamer ngono fasih nih. Bismillah wis bar ngono baleni ping 7. Gen ketok suwi. Lah bayangno cara witir kamu dipandang oleh Allah, Masya Allah. Iki Wawan. Ya Allah Wawan iki butuh ngene, butuh apa? Butuh hajat ngene. Cukup biar Gusti Allah del beres. Ya Allah, muga-muga ide kabeh hajat-hajatnya diijabahi oleh Allah. Wadhalika utai mengkono-mengkono masyhudatun iku afdhalul luweh utama. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa yusannu lan den sunahake apa ayakula yen to ndonga sapa man ba'dal witri ing dalem sakwise salat witir. Terus disunahkan setelah witir niku jenengan ndonga Subhanal Malikil Kudus ing donga Subhanal Malikil Kudus. Subhanal Maliki nyucikake sapa ingsun kelawan maha sucine Allah kang ratoni Al Kudusu kang suci. Subhanal Malikil Kudus ing donga Subhanal Malikil Kudus. Subhanal Malikil Kudus ing donga Subhanal Malikil Kudus. Dadi mari salat witir nek jenengan pengen entuk ganjaran neh, entuk nilai tambah neh, bacalah Subhanal Malikil Kudus. Subhanal Malikil Kudus. Subhanal Malikil Kudus ping 3. Insyaallah hatine panjenengan ayem, tenang. Aja melekan ning angkring baru malah mendem, keplek kalah misuh-misuh. Nom-noman macam apa kamu itu?
Oh, ya jelas no, kowe tangi turu dheke kabare wis karo wong liya. Lah piye ya sing duwe ora kok cedeki belas kok. Kamu ketika ingin sesuatu itu dekati pemiliknya. Siapa? Allah Ta'ala. Selesai, Pak. Selesai. Allahumma, duh Gusti Allah, ini temen setuhune ingsun iku a'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun biridoka kelawan ridho Tuhan min suhtika saking bendu Tuhan wa bi mu'afatika lan kelawan oleh ngapura Tuhan min uqubatika saking siksa Tuhan wa bika lan kelawan Tuhan mingka saking Tuhan ai astajiru tegese amrih slamet sapa ingsun bika kelawan panjenengan min bika saking bendu Tuhan la aksa ora bisa ngitung sapa ingsun sanaan ing pengalem ing pujian alaika ing atase panjenengan anta ya Tuhan kama asnaita kaya oleh ngelem sapa Tuhan ala nafsika ing atase zat Tuhan. Terus mari maca subhanal malikil kudus jenengan donga niki Allahumma inni a'udzu biridhoka min suhtika wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la akhsa sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsik. Nah donga kuwi wa jama'atun lan sunah apa jamaah fi witri Ramadhana ing dalam salat witire bulan Ramadan. Lah jenengan kadang wayah salat witir mulih to kuwi sunahe sing apiki malah jamaah Pak, paham? Mari traweh lho. Sampeyan biasanya kesusu mulai ruweng ngono lho. Lah kalau kamu sudah tahu ilmunya, itu malah disunahkan salat witir itu berjamaah, apik jamaah. Lah nek ngene kan awakmu ora gembreneng, ora kok wayah traweh panggah mek kulha kulhu wae, ya toh? Lah, pun. Cetha ora? Mumet. Titik mek ngono ae mumet to, beh, tolol men to. Wa ilam tuf'al lan senajan ora den lakoni apa at-tarawihu salat raweh au fi'lat utawa den lakoni apa taraweh furoda khalidiwi senajan jenengan niki wau ora salat raweh iki disunahne salat witir jamaah semisal beh kula enten niku kerepotan niku wonten uzur kerepotan kula mboten saged traweh. Kula napa panggah sunah witir sunah bagus melok witir sunah. Ning ya aja ngwanyelne ya wis kula tak cakroke wae traweh ngenteni witir tok. Lah iki cah jenenge wong goblok pinter omong kuwi. Bocah tolol, bocah teko. Senajan sampean traweh dhewe ning jero kamar. Mari ngono napa panggah disunahne witir jamaah? Sunah witir jamaah. Kualitasé panggah top. Sampeyan cara tuku knalpot atau peleng motor ngono golek kualitas elek apa apik? Lah wis kok kono pikiran dhewe. Wal kunutu lan sunah apa donga kunut fi witrin nisfi ing dalem salat witir separo asani kang kaping pindho min Ramadan saking wulan Ramadan. Terus disunahne maca kunut pada separuh bulan Ramadan. Mulakno sampeyan nek wayah separone bulan Ramadan ngono kae mesti enek kunute to. Kadang sing kowe bar mak cowendut kleru ae lho. Wonge teko. Lah wis ora patek traweh pisan cowendut ngene. Lah masyaallah ngono kae sunah mulai tanggal 16 Ramadan wis sunah malih witire engko enek kunute ngono. I'anatan kasebut keterangan ing dalam kitab I'anah wa irsyada lan kitab Irsyadul Ibad wa riyadhah lan kitab Riyadhus Shalihin wa Nihayatuz Zain lan kitab Nihayatuz Zain wa Minhajah lan kitab Minhajul Abidin. Dadi keterangan-keterangan niki wau ora ngawut niki jikok kok kitab I'anatut Thalibin, jikok kok kitab Irsyadul Ibad, Riyadhus Shalihin wa Nihayatuz Zain, terus kitab
Minhajul Abidin. Jadi kok kitab-kitab gede keterangan niki wau. Sing ndik wingi niku barang niku lho, sing salat witir niku luwih apik daripada kendaraan unta merah. Iku njikok kok ngono. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.